Makanya kita dulu Pak Camat punya pelajaran namanya PMP, pendidikan akhlak Pancasila. Oh moral, pendidikan, oke. Maka dalam sila kelima itu ada lafadz keadilan sosial bagi seluruh rakyat bangsa ini. Kemarin geger Pak Camat karena apa? Sila kelima nih lho gak patek dilakokne. Kok enek lo anggota DPR sedina gajine tambah 3 juta, sementara bakul cilok golek 30.000 kangelan. Nggih napa nggih? Kok iso lah nek anggota dewan dapat tunjangan 1 bulan 50 juta? Karena apa? Tidak semua anggota dewan di Jakarta punya rumah. Maka harus ada tunjangan 50 juta. Ya Allah, sampean gawe omah dhewe ya Bu ya. Ora enek tunjangan. Terus ning ndi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia ini lho. Mula niki kula umumne semua anggota dewan, somben lek macung anggota dewan syarate wajib duwe omah. Engko lek ora duwe omah wong Sumayana dikon urunan kon gaekne omah. Padahal awake dhewe gawe omah gawe yo nggih. Mula kula remen nyawang Pak Camat. Ya Allah, Wali Kota Blitar mengatakan saya itu wali kota itu pembantu. Sampai dia mengatakan wali kota itu babu, pelayan masyarakat. Makanya pelayan tuh bajunya sederhana kayak Pak Camat itu pelayan no. Sarungnya ya diapik tekku. Pelayan no. Saya kemarin ketemu seorang kepala desa di Kecamatan Perak, perempuan. Saya bilangin, Bu Lurah jenengan ki pelayan lho. Rakyat sama ini majikan. Sama lek ning kantor gelang kalungnya dicepoti. Pelayan kok gelangnya luwih apik timbang majikan nih lho. Pantes napa mboten? Mboten pantes. Lho nggih. Pelayan kok mobilnya Toyota Alphard iki lho. Sementara majikane Cherry. Lho nggih. Nggih napa nggih? Inilah yang harus kita tata kembali. Akhlak itu penting. Maka ada pelajaran pendidikan moral Pancasila. Sila kelima iki lho sing abot, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Bu, akhlaknya sing sae nggih. Wes tau wong iki kaya apa ibadahe. Di zaman Rasulullah lek panjenengan alumni pesantren. Ada sebuah cerita. Kanjeng Nabi niku punya murid namine Alqamah. Murid Kanjeng Nabi. Badhe sedo dituntun kalimah tauhid la ilaha illallah, mboten saged. Garwane bolak-balik nuntun mboten saged. Akhirnya garwane dawuh sampean sowan Kanjeng Nabi, ben Kanjeng Nabi yang menuntun kalimah tauhid. Akhirnya sowan dateng Kanjeng Nabi murid panjenengan, kekasih panjenengan. Orang yang selalu bersama panjenengan, orang yang berjuang bersama panjenengan. Alqamah kritis badhe dituntun kalimah tauhid boten saged. Panjenengan katuran tidak mriko. Menawi panjenengan sing nuntun insyaallah saged. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, Bilal dalem jeung Nabi jajal awakmu sing nuntun. Dituntun kalih sahabat Bilal, ya Alqamah qul la ilaha illallah. Panggah boten saged muni, ilate nekuk. Lajeng Bilal balik malih. Piye Bilal? Mboten saged Kanjeng Nabi. Wis bali oneh. Takokno bojone, Alqamah jek duwe ibu apa ora? Lek jek duwe ibu, golekno ibuke. Kon rene aku pengen omong-omongan karo ibuke. Balik malih sahabat Alqamah, Mbak, sahabat Bilal. Alqamah kagungan ibu. Nggih. Daleme pundi mriko? Dicari kali sahabat Bilal ketemu. Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Panjenengan ditimbali Kanjeng Nabi. Saking senenge sowan dhateng Kanjeng Nabi, lajeng panggih wonten dawuh Kanjeng Nabi, Bu, Alqamah napa putrane jenengan nggih. Jenengan jujur kula Rasulullah. Nalikane uripe Alqamah napa nate gelakne jenengan? Nanti nalikane uripe Alqamah napa nate kagungan akhlak mboten sae kalih panjenengan?
Ibunya langsung menangis. Nggih Kanjeng Nabi. Alqamah nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye dateng Alqamah. Sawah sing sak hektar teng Cukir nggih pun kula sukane Alqamah. Winginane njaluk toko nggih kula damelne. Nembe mawon nyuwun Honda Brio nggih kula tukokne. Kula timbali kula kan benakne genteng bocor, mboten purun mara Kanjeng Nabi. Sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Iki enek sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Iki mek menakne cerita. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, "Bu, Alqamah badhe sedo. Kegandolan akhlak sing mboten sae kalih panjenengan, mboten saged ngonekne kalimah tauhid. Panjenengan ngapura, Bu." Ibuke dawuh, "Mboten Jeng Nabi, mboten. Anak kok ora ndek akhlak karo ibuke, mboten." Akhirnya dirayu untuk memaafkan anaknya, ibuke panggah mboten purun. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bat sahabat dalem Jeng Nabi, ayo padha nglumpukne kayu." Sahabat sami mengumpulkan kayu, ibuke tanglet, "Damel napa Jeng Nabi?" "Tak ge ngebong anakmu. Aku enggak lilo lek muridku kekasihku, orang yang selalu bersamaku, besok nang akhirat dibong. Wong durung dibong tak bongi nang alam dunya." Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Mpun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula mboten mentolo, ngapuronen. Akhirnya ibu Alqamah dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, jenengan sekseni dosane Alqamah, kula ngapura." Kanjeng Nabi dawuh, "Bilal, tuntunan Alqamah." Bilal melayu teng daleme Alqamah, cek teko halaman rumah, Alqamah jerit, "La ilaha illallah." Akhirnya sedo dalam keadaan husnal kha. Kita membayangkan murid Kanjeng Nabi, sahabat niku lemeh kepleset. Sedo mboten beto kalimat tauhid, tapi meh mergo nyapa, mboten duwe akhlak sae kalih tiyang sepahe. Lho lek ngono bener bahwa akhlak itu di atas ilmu, akhlak itu di atas ibadah, akhlak itu di atas jabatan, akhlak itu di atas nasab. Muridnya Kanjeng Nabi meh kepleset. Mergo nyapa? Gelakne ibuke, duwe akhlak mboten sae kalih ibuke. Bu, teng alam donya niku manusa sing paling hebat niku kalih lho. Jaga moral, jaga akhlak dengan dua orang ini. Satu ulama, baik-baiklah dengan ulama. Yang kedua adalah orang yang melahirkan panjenengan. Saking mulyane panjenengan dadi wong tuwek, Kanjeng Nabi memberi penghargaan istimewa. Ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridone Allah dideleh nang ridone wong tua, murkane Allah dideleh nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Lho lek ngono urip nang donya golek lilane wong tuane dhewe-dhewe. Mergo lek wong tua lilo, Allah melu. Wis ta jabatan panjenengan dhuwur, gelar panjenengan tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan, SHMH komplit sak BH-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak di gelar yu, mek di gelaran karpet, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi lurah, dadi camat, dadi wali kota, bupati, gubernur, lek perlu ganteni Pak Prabowo jadi presiden, lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Ngapunten, mending jadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah, donya muntek kok ge bangun masjid, donya muntek kok ge tuku lemah, kok wakaf nang masjid, donya muntek ge bangun TPQ madrasah diniyah, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil, bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Tek uripe anak cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong ahli sedekah, ahli ibadah, salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, bathu ngecapi reng susun 28. Tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwine 5 menit, bapak ibu lilo, Allah melu. Buktine pundi? Ya Alqamah niki lho buktine. Mula sing rawuh mriki jaga komunikasi, jaga akhlak dengan kedua orang tua. Yo.
Sing jek ndek wong tuwek dijaga. Sampeyan iki lek dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Barokah urip sampean. Mergo lek sampean sabar wong tuwek sampean seneng gak tau sampean getaki. Wong tuwek terus lilo Allah melu lilo. Tapi lek sampean dadi anak kaku kasar aja kumpul wong tuwek yu. Golek kontrakan ae. Jarake 3 kilo golek kangen moro, lek kangen moro ki malah rukun. Mergo lek awakmu kaku kumpul wong tuwek kok getaki lara atine, Allah ya melu ora li. Mergo kumpul wong tuwek iki kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Nggih napa nggih? Yo anake ning Jombang lek moro sak wulan pisan mek nggawa cilok ngene piuh. Lek mamerne anakku sing ning Jombang pendak rene mesti nggawa cilok. Mek nggawa cilok wong sak desa diceritani. Padahal mek sak wulan pisan. Lah jenengan sing remuk bendina nukokne bakso soto rawon belas ora tau diceritakne. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek kudu anak sing batin. Lah niki to tiyange. Nggih napa nggih? Carane apik karo wong tuwek siji aja gampang gelakne, lek tembung sak tembung diati-ati. Nomor 2 aja pelit. Yo. Pelit apa medit? Pelit apa medit? Medit yo ngerti. Sampeyan iki lek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek los, Allah genten. Wong Sumayana lek urip sampeyan pengen barokah sugih, lo mana karo wong tuwek dhewe-dhewe. Lho nggih, sampeyan ora hitung-hitung, Allah yo ora hitung-hitung. Tapi lek sampeyan hitung-hitung karo wong tuwek, Allah genten hitung-hitung. Iki engko mulai pengajian, ibuke diparani, "Bu, nyapa tun? Mulai sesuk listrik sing bayari aku." Ibu wis rasa mikirin listrik. Sak teruse aku sing bayari. Listrik. Bu, nyapa tun? Sesuk sampean melu arisan. Melu 5 sing bayari aku, kok lek entuk arisan PN. Iki anak sing batin terus. Iki lho anakku ning sandingku iki lho terus. Takoni, "Bu, sampean iki berhasil sak wulan tek pira to karo bapak?" "Eleh mek 15 kilo. Mulai saiki aku sing nyukupi." "Lauk pauke pinten, Bu?" "500." "Aku sing nyukupi." Aja hitung-hitung. Sok Ramadan diparani, "Bu, ora usah mikir buka sahur, kok jari anakmu." Iki meja kursi sakmene ora usah mikir jajane kangge lebaran, aku sing nyukupi. "Bu, sampean agemane lebaran 3 setel ya, sampean 3 setel. Nyo iki Bu 10 juta kangge persiapan lebaran." Aku urung tahu kok. Lho lek sampean ora hitung-hitung, Allah gentene ora hitung. Lah awake dhewe iki cuwetil pelit karo wong tuwek. Omahe sanding ibuke malah ora tau masak. Bendina sarapan njaluk ibuke. Mulih nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikane sing lanang. Wah, tak jamin kere awakmu. Wonge enek. Wonge ya teko. Mosok sing kudunge seragam. Lah tenang, ning Blitar itu ada seorang perempuan alumni pesantren. Wis gak duwe wong tuwa, duwene mek mara tuwa sitok. Omahe kalih mara tuwane 300 meter. Lah kok mara tuwane iki dikontrakne bakul sayur niku lho. Lek teng Blitar jenenge etek, lek teng mriki napa? Sami etek. Lijo. Mbak, Rene, apa Mbak? Sampeyan mulai saiki ngene mara tuwa. Apa yang dijaluk mara tuwa sampeyan wae, omongno aku sing bayar. Ini tahun 2012. Akhirnya lijo niku mara, "Mbah, jenengan kan mundhut saksir jenengan, mengke mbake sing bayari." Tiap hari Sabtu ki totalan, kadang tek 75, kadang tek 100, paling banter tek 120. Mek gara-gara ngontrakne lijo kangge mara tuwane, Allah lek ngesoki rezeki jan luar biasa. Saking larise bakulan teng pasar Blitar, ya Allah, sampai bokonge ra ketok.
Tahun 2012 para hadirin omahe gedhek karo Allah dikersakne iso tuku mobil pickup Espas. Mari ngoten disok ineh karo Allah iso tuku panter. Mari tuku panter leren awang saya mboten, pantere didol omahe digedhekne, Pak. Omahe dadi apik selesai mboten iso duwiti tegalan burine. Mari duwiti tegalan burine leren awang saya mboten dikersakne iso tuku mobil malih Kijang Innova. Mari tuku Kijang Innova leren nek iso mboten. Tahun 2014 pamer teng kula Pak Lukman, alhamdulillah kula kari Allah wis dikersakne daftar haji sekalian. Ini barokah loman karo wong tuane dhewe. Bu, arep pengajian aja langsung mulih golek tuku buka. Tuku kacang atum karo roti sisir. Ibuke diparani. Didodok dok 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 dok. Mbok, sapa kuwi? Aku mbok sopo Tun. Nyapa Tun? Iki lembok enek kacang atum karo roti sisir. Kok dengaren Tun ngeteri rene, heeh tas diomongi Pak Lukman, Mbok. Bu, jaga akhlak, jaga moral terutama kepada kedua orang. Lu tenan, anak-anakku sing durung rabi iki grup sholawat. Hei, lek milih bojo aja ayune, tapi sampean pilih sing dililani wong tuwek. Anak-anakku perempuan, lek rabi aja golek gantenge, golek sing dililani wong tu. Sampean demen karo solikin, kok bapak ibumu gak lilo, jangan melangkah. Lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Kok ibu bapak sampean seneng karo solekan, milih solekan. Senajan sampean karo solikin sudah berjanji sehidup semati, tapi lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Sampean milih solekan wong tua lilo, Allah melu lilo. Lah lho Pak Lukman, solekan mboten patek ganteng lho, cik gantengan solikin. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan, po. Bu, bapake cah-cah kok nyolot suwi nyolot tuwek, lek bengi lampune dipateni ya Bu. Kowe kok tambah nemen to ya. Ini pentingnya akhlak, ini pentingnya moral. Mula Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan mergo akhlake wong biyen ki rusak. Mula zaman biyen diarani zaman jahi. Perempuan itu dulu ndak ada harganya, Bu. Zaman jahiliyah ki lek enek wong wedok men turokne kandang unta. Wong wedok ki lek men, jere wong jahiliyah kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Kok men seminggu, ya seminggu turu karo untane. Kurang dina pisan dibengoki piye, Mak? Wis urung. Apa rupane, Mak? Abang. Petang dina piye, Mak? Urung, cek telere-telere coklat. Entuk seminggu piye, Mak? Wis bening ya mulia, berarti wis suci. Dadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, itu perempuan jahiliyah. Saiki enek ning Sumayana, wong wedok men turokne kandang nyapi. Enek ya. Oh iya, panggah dikeloni sing lanang. Ini Rasulullah. Jenengan biyen ngaji teng Mbah Yai diceritani zaman jahiliyah ki Nduk, lek enek wong babaran kok anake wedok mesti jahiliyah lek ndek anak wedok isin. Karena wedok ini tidak punya gagah, maco. Bahkan mereka punya keyakinan lek anakku wedok engko hidupku miskin. Masya Allah nasibnya wong wedok ibadah. Kula nuwun sewu Yai kagungan kitab namine Sirah Nabawiyah. Wong wedok jahiliyah ki ngapunten lek wayahe rabi maceme papat, Pak. Nuwun sewu Pak Camat, yang paling hina yang nomor 4. Jadi wong jahiliyah ki lek duwe anak wedok gede wayahe rabi, niku ning pinggir dalan dikai umbul-umbul. Nuduhne lek omah iki duwe anak prawan gede wayahe rabi. Kok dikai umbul-umbul? Maknane menerima pendaftaran calon suami, Pak. Jadi kaya enek panitiane. Ya ditulis nomor urut 1 Pak Lukman, nomor urut 2 Lurah Cukir, nomor urut 3 Pak Camat Diwe. Terus didaftar, akhir sing daftar akeh. Diumumne sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup.
Sing daftar enek wong 30. Terus sapa sing dipilih niku? Ya Allah, nauzubillah, nauzubillah. Lah kok wong 30 niku kon ngrasakne dhisik cah wedok niku wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut pendaftaran yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Camat Njawiliyi mpun suwi-suwi sing antri dawa. Jaya aku. Akhirnya wong 30 zina bar niku sinten sing dipilih? Nauzubillah, urung enek keputusan. Ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Lah wis meteng sapa sing dipilih? Urung enek keputusan. Ngenteni cah wedok niku wau babaran dhisik. Lah wis babaran sapa sing dipilih? Baru panitia punya keputusan, didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman ini? Urung didelok, akhirnya didelok bayine lanang, wajahnya ganteng. Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok wajahnya resik, Pak Lukman gak resik, ora masuk. Didelok awake gagah, Pak Lukman ora gagah, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Pak Camat. Pak Camat langsung yes, tarik sih semangka itu. Wih wong wedok jahiliyah yu, bosok Kanjeng Nabi diutus sampeyan dimuliakan. Bu, yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Hei laki-laki jangan pakai perhiasan dari emas, haram. Perempuan silahkan agar panjenengan kelihatan mulia terhormat, agar panjenengan kelihatan tambah cantik. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Rasulullah memuliakan laki-laki kasih mas kawin, perempuan diberi mas kawin. Surga itu di bawah telapak kaki ibu napa kaki bapak? Kaki ibu, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu, bukan kaki bapak. Mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Rangen. Saking mulyane wong wedok sampai Kanjeng Nabi dawuh enek perkara telu sing tak senengi, siji salat, dua wangi-wangian, yang ketiga perempuan. Saking mulyane perempuan Rasulullah dawuh ditanya sahabat, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni ibumu perempuan. Lajeng sinten ibumu perempuan. Lajeng sinten ibumu perempuan. Lajeng sinten bapakmu. Ibumu, lagi bapakmu. 3:1. Ini menunjukkan kemuliaan perempuan. Mula jenengan nek nukokne sego pecel bapak ibuke telung bungkus, bapake sak. Ibumu lagi bapakmu. Saking mulyane wong wedok merembet teng Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak. Enek ibu pertiwi gak enek bapak. Enek hari ibu gak enek hari. Enek hari Kartini gak enek hari Kar. Saking mulyane wong wedok, Rasulullah memberi penghargaan panjenengan. Al mar'atu imadul bilad. Wong wedok icagake negara, wong wedok icagake rumah tangga. Panjenengan diibaratne Kanjeng Nabi cagak. Ngertos cagak? Bahasa Indonesiane tiang. Sampeyan dawuh Kanjeng Nabi cagak. Rumah tangga jenengan rusak apa ora tergantung cagake, tergantung ibuke. Kok ibuke sholihah, insyaallah anake sholihah. Mergo jenengan kuwi cagak. Nabi Nuh kurang hebat piye? Nabi duwe anak nakal jenenge Kanan. Nyapa? Mergo cagake ndak rusak. Istri Nabi Nuh bukan wanita sholihah. Mergo cagake ndak rusak, anake imane yo ndak rusak. Fir'aun niku bajingan tengik. Saking suwene lek mbajing sampai Fir'aun niku elek-eleke menungso, dia mengaku menjadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Aku ini Tuhanmu yang agung. Ngopeni bocah jadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Krana garwane Firaun itu wanita sholihah, jenenge Sayyidah Asyah. Wis to, rumah tangga ki tergantung ibuke. Mergo sampeyan kuwi cagak.
Lek bojomu takon, Bu sing ngaji ning masjidmu sapa? Pak Lukman. Apa judule? Cah. Anak ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat, insyaallah anake ya. Ning Sumayana ki nyapa to akeh bocah ra salat pengumuman mergo ibuke nyenak yo. Anake gampang melu ibuke apa bapake? Wis sitok RNS sing mangku anake, wis mangku ibuke kabeh. Engko lek sampean ngadeg salat, anakmu lek melu salat, mbok kon ngalih ya moh. Sampean salat ngene, engko anakmu lek ngadeg, mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kok lek gendeng nyepak moh. Ibu salat iki, aku ya salat iki lho. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lek melu wah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya mbab sampeyan rukuk sujud salam melu. Tuh. Salat. Hei. Salat. Lek ibuke salat insyaallah anake ya rewang maghrib mulih bowo becek aja usume wong salat. Hei. Padang maghrib deng budal becek buwuh salat maghrib mulih. Mula ning Sumayana diumumne lek enek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara bowo ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biuh amplop piro sing ucul ki nggo. Anake ora usah kongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat ini mergo bendina roh ibuke iki gak nutup aurat. Anak iki lek ora ning pondok, Bu, 24 jam ning omah. Sing 7 jam digawe sekolah, sing 17 jam bendina nyawang bapake karo ibuke. Wis sakniki anake diterene TP iki kudungan malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Enek apa ya? Malah ibuke rambutnya dirembondeng, disemir ya Allah. Ngeterne anake nggih trono SMS silite metu sithik. Kadang SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Ya Allah. Anake digonceng numpak Scoopy diseleh ngarep. Ibuke nggih trono ketat, kaos ketat. Akhire lek lungguh rodok ndegek, akhire celonane mudhun, kaose munggah. Terus katoke nek tulisane RP 2000. Sing dicontohne anak iki lho apa? Jangan ada ning Sumayana ngeterne anake sekolah, anake jilbaban, ibuke gak nutup. Hoi. Tuh. Sampe nek sir melu senam melu, senam kuwi olahraga itu perintah agama. Tapi milih gen sing tertutup, sing disawang anak pantes. Aja ning pinggir dalan. Golek tempat tertutup khusus perempuan, auratnya ya ditutup. Wis kadang ning pinggir jalan ya Allah, kaose ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Akhire anake roh, "Oh, anake kok ingis, Nu?" Bu, melu karnaval melu wae. Tapi aja karnaval sing joget nang dalan, disawang anak ora pan. Malah ibuke joget ning dalan hoa. Enek apa ya ning nyukir karena nyukir enek apa ya? Enek. Sampeyan ya miyok. Iya, sampeyan ya miyok. Sampeyan ya miyok. Kanjeng Nabi lahir tanggal 12 Mulud. Panjenengan lek nyelameti tanggal 78 Mulud. Mulutan niku panggah pareng sampai engko mlebet bulan Rejeb. Golek wis Rejeb ganti Rejeban. Golek wis masuk Ramadan ganti Ramadanan. Mengke lek mlebet bulan Syawal ganti Syawalan. Kula ngaos mulutan tiap hari tapi sing paling kathah sing rawuh baru teng Sumayana niki. Grup solawate juga luar biasa, Masya Allah. Suarane penak, adik panjenengan gerakannya kok bisa sama ki latihane kapan? Mosok bendina latihan ning kene. Kok ngene ngono ki ya kabeh ngene. Golek ngene kok kabeh ngene. Kuwi lek latihan kapan?
Iyalah, kok enek seragam barang kuwi, kok sirahe enek kelip-kelip barang kuwi. Iyalah, niku blok pundi niku? Ya Sumayana. Iyalah, terus jilbabmu kok padha ki wis lunas apa urung? Kula ngaji paling rame niki teng mriki, Pak. Paling gedhe niki teng mriki. Pak Camat nggih niki nggih. Paling gedhe ning kene. Embuh sangune gedhe apa ora iki engko? Para hadirin, malam hari ini Rasulullah kagum karo wong Sumayana. Suatu hari Rasulullah niku jagongan kali sahabat. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh, "Bat, lek awakmu seneng karo aku, cinta karo aku, demen karo aku, iman karo aku gak gumun." Lho kok ngoten Kanjeng Nabi? Lah awakmu bedina ketemu aku, roh akhlakku, roh ibadahku, awakmu roh mukjizatku. Mula lek kowe cinta demen karo aku, iman karo aku ora gumun. Sing tak gumuni besok ning akhir zaman, enek negara jenenge Indonesia, enek provinsi jenenge Jawa Timur, enek kabupaten jenenge Jombang, enek kecamatan jenenge Ndiwek, enek desa jenenge Cukir, enek dusun jenenge Sumo. Wonge iki lho rong tau roh aku, ketemu aku, ngimpi petuk aku rong tau. Tapi wonge sik cinta karo aku, mahabbah karo aku, demen karo aku, iman karo aku, kuwi lho sing tak gumuni. Malam hari ini Rasulullah kagum karena panjenengan rawuh teng mriki, satu menunjukkan cinta panjenengan dateng Kanjeng Nabi garansi anta ma'aman ahbabta, kowe kabeh ki bakale kumpul karo sing kok demeni. Mugi-mugi barokah mauludan, barokah sholawat kula karo panjenengan benjing kempal kali Kanjeng Nabi wonten swarganipun Allah, amin ya robbal. Para hadirin kula karo panjenengan, lek nderek dawuh Allah wa ing ta'udu nikmatallahi la tusuha. He wong Sumayana, awakmu ki arep ngitung nikmat sing diparingne Allah ora bakal giduk, ora bakal teko, ora bakal iso. Panjenengan iki lek arep ngitung nikmat sing diparingne Allah ora iso. Bu, jenengan iso ngitung nikmat rambut niku? Mboten saged nggih. Lho rambut kok nikmat to Pak Lukman? Winginane niku enten wong niku awake kobong 80%. Akhirnya sembuh, tubuhnya niku belang-belang, rambut di kepalanya tidak bisa tumbuh kembali. Akhirnya diundang teng Metro TV teng acara Kick and D. Ditanya karo Andi F. Noya, "Mas, panjenengan hari ini sudah sembuh. Apa yang menjadi keinginan panjenengan?" "Satu Mas Andi, rambut di kepala saya bisa tumbuh kembali." Sampean sudah cari dokter? Sudah. Mulai Jakarta, Bandung, Semarang, mulai Makassar, Medan, Denpasar, semua dokter-dokter hebat saya hubungi. Ada satu dokter spesialis kulit dan kelamin di Surabaya, itu mampu memberi obat yang menghantarkan rambut saya bisa tumbuh kembali. Tapi sayang Mas Andi, biayanya yang mahal. Sehelai rambut itu 40.000. Bu, rambut sitok lho 40.000. Aku tak takon terus ning sirah sampean iki pira kuwi jajal kuwi? Kuwi durung idepe, durung alise, durung brengose, durung jenggote, durung jenggote. Mula bener awake dhewe iki lek ngitung nikmat yang diberikan Allah tidak akan mampu. Syekh Jalaluddin Asyuti dawuh, dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah, itu nikmat yang paling agung adalah nikmat lahirnya Kanjeng. Inna wiladatahu sallallahu alaihi wasallam a'zamun ni'am. Sak temene nikmat lahirnya Kanjeng Nabi itu nikmat yang paling agung dari sekian banyak nikmat yang diberikan Allah. Kenapa Syekh Jalaluddin punya kesimpulan seperti itu? Nggih, mergo Allah dawuh wonten hadis qudsi, laula laka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Muhammad, ora krana awakmu aku gak gawe jagat raya niki. Jadi nek langit, bulan, bintang, matahari, meteor, planet, galaksi, enek bumi, hutan, lautan, enek jagat raya iki niku mergo eneke Kanjeng Nabi.
Cara Kanjeng Nabi ndak enek, jagat raya iki ndak enek. Cara Kanjeng Nabi ndak enek, Indonesia ndak enek. Cara Indonesia nggak enek, Jawa Timur nggak enek. Cara Jawa Timur nggak enek, Jombang nggak enek. Cara Jombang nggak enek, Cukir ya ora enek. Cara Cukir gak enek, Sumoyono ya ora. Cara Sumoyono ndak enek, sampeyan ya ora. Ngono ya ji enek muni terus dalile mulutan iki lho apa? Ya Allah, sampeyan iso kredit sepeda motor sampean slameti lho. Padahal kredit sepeda motor tanpa uang muka. Kuwi ning sirah cemut-cemut. Malah ning Blitar iku enten tradisi kok duwe sapi kok nglahirne pedet niku lho dislameti. Sapi lahir lho dislameti. Napa malih Kanjeng? Dasare apa ya lek tampa nikmat syukura. Lah nikmat sing paling agung iki nikmat lahire Kanjeng. Pertanyaan nih, Kanjeng Nabi itu diwujudkan untuk apa? Rasulullah ingkang dawuh innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Misiku diwujudne karo Allah, mengemban satu perintah, satu SK saking Allah untuk menata moral, untuk menata akhlak, untuk menata budi pekerti. Jenengan sakit membayangkan eneke jagat raya niki mergo eneke Kanjeng Nabi. Lah ternyata Kanjeng Nabi wujud di satu perintah Allah agar menata moral, menata akhlak, menata budi pekerti. Lho nek ngono ning donya ki sing paling hebat napa? Akhlak, moral. Ning donya ki sing paling agung napa? Akhlak, moral, budi pekerti. Wong niku diarani apik ngapunten ora mergo ngibadahi. Wong iki diarani apik ora mergo jabatane. Wong diarani apik ora mergo sugihe. Ngapunten wong diarani apik ya ora mergo nasabe. Wong iki diarani apik mergo akhlak. Bu, jenengan duwe tangga sregep ngibadah. Nek salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, tahajudan istiqomah, salat duha istiqomah, poso sunnah istiqomah, pendak sawal mesti nyawal, pendak senen mesti nyenen, pendak kemis mesti. Sampean duwe tangga ahli ngibadah, tapi nuwun sewu, lek rewangi senengane maido ae. Apik apa elek? Apik apa elek? Sregep ngibadah tapi tukang maido, apik apa elek? Ning Sumoyono enek wonge ya teka, wonge seragam, wonge ning sirahe nek kelip-kelip, wonge nggih kacamata apa ora? Lho winginane muni wonge nggih kacamata apa ora? Lah kok sing nggih kacamata dicowopoti kabeh to. Dadi wong idarane apik iki mergo akhlake. Sampeyan duwe tangga masyaallah pintere, ketua LBM. Sampeyan takoni hukum apa tuntas selesai sak ibarate pisan, tapi sayang sombong apik apa elek. Sampeyan duwe tangga sauke omahe ting tumpakane roda pa, sepatune mengki, bojone ayune ngalahne bojone Pak Ca. Mas-masane pati ngrimbyang 24 ka, omahe dijogo apa? Saking apike ngalahne omahe Raffi. Ngene iki wangel lho Pak Camat. Akhire mat angel lho. Sampeyan duwe tangga sauge, tapi lek kepethuk tangga gak tau gelem takon, angkuh, angga apik apa elek. Sing darani wong apik ki akhlake. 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 Diomongi mek mendeli ae. Lho nggih. Di zaman Rasulullah ada seorang perempuan ahli ibadah, sahabat gumun.
Istri Rasulullah Sayyidah Aisyah kagum. Mereka punya kesepakatan dalam diam, ijma' sukuti. Mereka punya kesepakatan hiya min ahlil jannah. Wong wedok sing kaya ngono ki lho, sing ahli ibadah, tiap malam tahajudan ndak putus, siang hari puasa sunnah ndak putus, ahli ibadah. Sahabat punya kesepakatan dia layak untuk masuk surga. Akhirnya diceritakan kepada Rasulullah, jeung Nabi enten piantun tiap malam tahajudan ndak putus, pagi siang puasa sunnah. Sahabat mengatakan dia layak untuk masuk surga. Jeung Nabi langsung dawuh, lah wong sing ahli ibadah nih kok nggih nggih Nabi, bal hiya finnar, wong kae besok dincep ning neraka. Lho, ahli ibadah Kanjeng Nabi. Jeung Nabi dawuh bener, ning sayang dhek karo omah sandinge enggak akor. Nek goro-goro tidak bertegur sapa dengan tetangga, ibadahnya hancur. Jere wong Blitar satru, wong kene apa lek ngarani? Satru. Wis to, apik lek mung ibadah kok satru neraka. Apik lek ibadah kok satru. Pengumuman lek pengen mlebu neraka satru. Ayyuma muslimaini mata wa huma mutahajirani la yajtami'ani fil jannah. Ndi enek wong Sumayana, ndi enek wong Blitar satru sing sitok mati dhisik durung akor, maka keduanya tidak akan pernah ketemu di surga. Sampean sregep jamaah, sregep Tuhan, sregep deres Quran, kok karo tanggane enggak menjalin komunikasi yang baik, percuma ibadahnya. Ibadah panjenengan akan hancur bila akhlak panjenengan tidak baik. Yo, akhlak nggih. Makanya kita dulu Pak Camat punya pelajaran namanya PMP, Pendidikan Akhlak Pancasila. Oh, moral, pendidikan, oke. Maka dalam sila kelima itu ada lafaz keadilan sosial bagi seluruh rakyat. Bangsa ini kemarin geger Pak Camat karena apa? Sila kelima nih lho gak patek dilakokne. Kok enek lo anggota DPR sedina gajine tambah 3 juta, sementara bakul cilok golek 30.000 kangelan. Nggih napa nggih? Kok iso lah nek anggota dewan dapat tunjangan 1 bulan 550 juta? Karena apa? Tidak semua anggota dewan di Jakarta punya rumah, maka harus ada tunjangan 50 juta. Ya Allah, sampean gawe omah dhewe ya Bu ya, ora enek tunjangan. Terus ning ndi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia ini lho. Mula niki kula umumne semua anggota dewan, somben lek macung anggota dewan syarate wajib duwe omah. Engko lek ora ndek omah wong Sumayana dikon urunan kon gaekne omah. Padahal awake dhewe gawe omah gawe yo nggih. Mula kula remen nyawang Pak Camat, ya Allah. Wali Kota Blitar mengatakan saya itu wali kota itu pembantu. Sampai dia mengatakan wali kota itu babu, pelayan masyarakat. Makanya pelayan tuh bajunya sederhana kayak Pak Camat itu pelayan no. Sarungnya ya diapik tekku. Pelayan no. Saya kemarin ketemu seorang kepala desa di Kecamatan Perak, perempuan. Saya bilangin, Bu Lurah jenengan ki pelayan lo. Rakyat sama ini majikan. Sama lek ning kantor gelang kalungnya dicepoti. Pelayan kok gelangnya luwih apik timbang majikan nih lho. Pantes napa mboten? Mboten pantes. Lho nggih. Pelayan kok mobilnya Toyota Alphard iki lho. Sementara majikane Cherry. Lho nggih. Nggih napa nggih? Inilah yang harus kita tata kembali. Akhlak itu penting. Maka ada pelajaran pendidikan moral Pancasila. Sila kelima kilo sing abot, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Bu,
Akhlake sing sae nggih. Wes tau wong iki kaya apa ibadahe. Di zaman Rasulullah lek panjenengan alumni pesantren. Ada sebuah cerita. Kanjeng Nabi niku punya murid namine Alqamah. Murid Kanjeng Nabi. Badhe sedo dituntun kalimah tauhid la ilaha illallah. Mboten saged. Garwane bolak-balik nuntun mboten saged. Akhirnya garwane dawuh sampean sowan Kanjeng Nabi, ben Kanjeng Nabi yang menuntun kalimah tauhid. Akhirnya sowan dateng Kanjeng Nabi murid panjenengan, kekasih panjenengan, orang yang selalu bersama panjenengan, orang yang berjuang bersama panjenengan. Alqamah kritis badhe dituntun kalimah tauhid boten saged, panjenengan katuran tidak mriko. Menawi panjenengan sing nuntun insyaallah saged. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, Bilal dalem Kanjeng Nabi jajal awakmu sing nuntun. Dituntun kali sahabat Bilal, ya Alqamah qul la ilaha illallah. Panggah mboten saged muni, ilate nekuk. Lajeng Bilal balik malih. Piye Bilal mboten saged Kanjeng Nabi. Wis bali oneh. Takokno bojone, Alqamah jek duwe ibu apa ora? Lek jek duwe ibu, golekno ibuke. Kon rene aku pengen omong-omongan karo ibuke. Balik malih sahabat Alqamah, Mbak, sahabat Bilal. Alqamah kagungan ibu, nggih. Daleme pundi mriko? Dicari kali sahabat Bilal ketemu, Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Panjenengan ditimbali Kanjeng Nabi. Saking senenge sowan dhateng Kanjeng Nabi, lajeng panggih wonten dawuh Kanjeng Nabi, Bu, Alqamah napa putrane jenengan nggih. Jenengan jujur kula Rasulullah. Nalikane uripe Alqamah napa nate gelakne jenengan, nanti nalikane uripe Alqamah napa nate kagungan akhlak mboten sae kalih panjenengan. Ibunya langsung menangis, nggih Kanjeng Nabi. Alqamah nate kula timbali mboten purun mara Kanjeng Nabi. Padahal kula kurang piye dateng Alqamah. Sawah sing sak hektar teng Cukir nggih pun kula sukane Alqamah. Winginane njaluk toko nggih kula damelne. Nembe mawon nyuwun Honda Brio nggih kula tukokne. Kula timbali kula kan benakne genteng bocor, mboten purun mara Kanjeng Nabi, sakitnya tuh di sini Kanjeng Nabi. Iki enek sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Mungkin mek menakne cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, Bu, Alqamah badhe sedo. Kegandolan akhlak sing mboten sae kalih panjenengan. Mboten saged ngonekne kalimah tauhid, panjenengan ngapura, Bu. Ibuke dawuh, mboten Jeng Nabi, mboten. Anak kok ora ndek akhlak karo ibuke, mboten. Akhirnya dirayu untuk memaafkan anaknya, ibuke panggah mboten purun. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, "Bat sahabat dalem Jeng Nabi, ayo padha nglumpukne kayu." Sahabat sami mengumpulkan kayu, ibuke tanglet damel napa Jeng Nabi? Tak ge ngebong anakmu. Aku enggak lilo lek muridku, kekasihku, orang yang selalu bersamaku, besok nang akhirat dibong, ngomong dulung dibong, tak bongi nang alam dunia. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Mpun jenengan bong Kanjeng Nabi, kula mboten mentolo, ngapuronen. Akhirnya ibu Alqamah dawuh, nggih Kanjeng Nabi, jenengan sekseni dosane Alqamah, kula ngapura. Kanjeng Nabi dawuh, Bilal tuntunan Alqamah. Bilal melayu teng daleme Alqamah. Cik teko halaman rumah, Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnal kha. Kita membayangkan murid Kanjeng Nabi, sahabat niku lemeh kepleset, sedo mboten beto kalimat tauhid, tapi meh mergo nyapa mboten duwe akhlak sae kalih tiyang sepahe. Lo lek ngono bener bahwa akhlak itu di atas ilmu, akhlak itu di atas ibadah, akhlak itu di atas jabatan, akhlak itu di atas nasab. Muridnya Kanjeng Nabi meh kepleset. Mergo nyapa? Gelakne ibuke, duwe akhlak mboten sae kalih ibuke. Bu, teng alam donya niku manusa sing paling hebat niku kalih lho. Jaga moral, jaga akhlak dengan dua orang ini. Satu, ulama. Baik-baiklah dengan ulama. Yang kedua adalah orang yang melahirkan panjenengan. Saking mulyane panjenengan jadi wong tuwek, Kanjeng Nabi memberi penghargaan istimewa.
Ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridhone Allah didheleh nang ridhone wong tua, murkane Allah didheleh nang murkane wong tua. Sehebat apapun anak lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Lho lek ngono urip nang donya golek lilane wong tuane dhewe-dhewe. Mergo lek wong tua lilo, Allah melu. Wis ta jabatan panjenengan dhuwur, gelar panjenengan tumpuk-tumpuk. Profesor, doktor, insinyur, MSc komplit sak WC-ne pisan. SHMH komplit sak BH-ne pisan. Sampeyan dadi wong pinter gelare tumpuk-tumpuk, wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak di gelar yu, mek di gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi lurah, dadi camat, dadi wali kota, bupati, gubernur. Lek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden. Lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Ngapunten, mending dadi tukang golek rosokan, tapi wong tua lilo, Allah melu. Sampeyan dadi wong ahli sedekah, donya muntek kok ge bangun masjid. Donya muntek kok ge tuku lemah, kok wakafne nang masjid. Donya muntek ge bangun TPQ madrasah diniyah, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending nukokne cenil bapak ibu entek 2.500, bapak ibu lilo, Allah melu. Tek uripe anak cekel wong tuane dhewe-dhewe. Sampeyan dadi wong ahli sedekah, ahli ibadah. Salat mesti jamaah, deres Quran istiqomah, bathu ngecap ireng susun 28. Tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibuke suwine 5 menit, bapak ibuke lilo, Allah melu. Buktine pundi? Ya alqomah niki lho buktine. Mula sing rawuh mriki jaga komunikasi, jaga akhlak dengan kedua orang tua. Yo. Sing jek ndek wong tuwek dijaga. Sampeyan iki lek dadi anak sabar kumpul wong tuwek. Barokah urip sampean. Mergo lek sampean sabar wong tuwek sampean seneng, gak tau sampean getaki. Wong tuwek terus lilo, Allah melu lilo. Tapi lek sampean dadi anak kaku kasar, aja kumpul wong tuwek yo. Golek kontrakan ae. Jarake 3 kilo, lek kangen moro ki malah rukun. Mergo lek awakmu kaku kumpul wong tuwek kok getaki lara atine, Allah ya melu ora li. Mergo kumpul wong tuwek iki kudu sabar. Mergo wong tuwek iki senengane mamerne anake sing adoh. Nggih napa nggih? Yo anake ning Jombang lek moro sak wulan pisan mek nggawa cilok ngene piuh. Lek mamerne anakku sing ning Jombang mendak rene mesti nggawa cilok. Nek nggawa cilok wong sak desa diceritani. Padahal mek sak wulan pisan. Lah jenengan sing remuk bedina nukokne bakso, soto, rawon, belas ora tau diceritakne. Ya ngono kuwi kumpul wong tuwek kudu anak sing batin. Lah niki to tiyange. Nggih napa nggih? Carane apik karo wong tuwek siji aja gampang gelakne, lek tembung sak tembung diati-ati. Nomor 2 aja pelit. Yo. Pelit apa medit? Pelit apa medit? Medit yo ngerti. Sampeyan iki lek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek los, Allah genten. Wong Sumayana lek urip sampeyan pengen barokah sugih, lo mana karo wong tuweke dhewe-dhewe. Lho nggih, sampeyan ora hitung-hitung, Allah ya ora hitung-hitung. Tapi lek sampeyan hitung-hitung karo wong tuwek, Allah genten hitung-hitung. Iki engko mulai pengajian, ibuke diparani, "Bu, nyapa tun? Mulai sesuk listrik sing bayari aku." Ibu wis rasa mikirin listrik. Sak teruse aku sing bayari. Listrik. Bu, nyapa tun? Sesuk sampean melu arisan. Melu 5 sing bayari aku, kok lek entuk arisan PN. Iki enek sing batin terus. Iki lho anakku ning sandingku iki lho terus. Takoni, "Bu, sampean iki berase sak wulan tak pira to karo bapak?" "Eleh mek 15 kilo. Mulai saiki aku sing nyukupi." "Lauk pauke pinten, Bu?" "500." "Aku sing nyukupi." Aja hitung-hitung.
Sok Ramadan diparani. Bu, ora usah mikir buka sahur, apa jari anakmu. Iki meja kursi sakmene ora usah mikir jajane kangge lebaran, aku sing nyukupi. Bu, sampean agemane lebaran 3 setel ya, sampean 3 setel. Nyo iki Bu 10 juta kangge persiapan lebaran. Aku werung tahu kok. Lho lek sampean ora hitung-hitung, Allah gentene ora hitung. Lah awake dhewe iki cuwetil pelit karo wong tuwek. Omahe sanding ibuke malah ora tau masak. Bendina sarapan njaluk ibuke. Mulih nggawa sego sak piring jangan sak mangkok dikane sing lanang. Wah, tak jamin kere awakmu. Wonge enek. Wonge ya teko. Mosok sing kudunge seragam. Lah tenang, ning Blitar itu ada seorang perempuan alumni pesantren. Wis gak duwe wong tuwa, duwene mek mara tuwa sitok. Omahe kalih mara tuwane 300 meter. Lah kok mara tuwane iki dikontrakne bakul sayur niku lho. Nek teng Blitar jenenge etek, nek teng mriki napa? Sami etek. Lijo. Mbak, Rene, apa Mbak? Sampeyan mulai saiki ngene mara tuwa. Apa yang dijaluk mara tuwa sampeyan wae, omongno aku sing bayar. Ini tahun 2012. Akhirnya Lijo niku mara, Mbah, jenengan kan mundhut saksir jenengan, mengke mbake sing bayari. Tiap hari Sabtu ki totalan, kadang tek 75, kadang tek 100, paling banter tek 120. Mek gara-gara ngontrakne Lijo kangge mara tuwane, Allah lek ngesoki rezeki jan luar biasa. Saking larise bakulan teng pasar Blitar, ya Allah, sampai bokonge ra ketok. Tahun 2012 para hadirin omahe gedhek karo Allah dikersakne iso tuku mobil pickup Espas. Mari ngoten disoki neh karo Allah iso tuku panter. Mari tuku panter leren Allah saya mboten, pantere didol omahe digedhekne, Pak. Omahe dadi apik selesai mboten iso duwiti tegalan burine. Mari duwiti tegalan burine leren Allah saya mboten dikersakne iso tuku mobil malih Kijang Innova. Mari tuku Kijang Innova leren nek iso mboten. Tahun 2014 pamer teng kula Pak Lukman, alhamdulillah kula kari Allah wis dikersakne daftar haji sekalian. Ini barokah loman karo wong tuwane dhewe. Bar pengajian aja langsung mulih golek toko buka, tuku kacang atum karo roti sisir. Ibuke diparani. Didodok dok. Mbok, sapa kuwi? Aku mbok sopo Tun. Nyapa Tun? Iki lembok enek kacang atum karo roti sisir. Kok dengaren Tun ngeteri rene, heeh tas diomongi Pak Lukman, Mbok. Bu, jaga akhlak, jaga moral terutama kepada kedua orang. Lho tenan, anak-anakku sing durung rabi iki grup sholawat. Hei. Lek milih bojo aja ayune, tapi sampean pilih sing dililani wong tuwek. Anak-anakku perempuan, lek rabi aja golek gantenge, golek sing dililani wong tu. Sampean demen karo solikin, kok bapak ibumu gak lilo, jangan melangkah. Lek wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Kok ibu bapak sampean seneng karo solekan, milih solekan. Senajan sampean karo solikin sudah berjanji sehidup semati, tapi lek wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten. Sampean milih solekan wong tua lilo, Allah melu lilo. Lah lho Pak Lukman, solekan mboten patek ganteng lho, cik gantengan solikin. Ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni solikin karo solekan, Bu. Bapak cah-cah kok nyolot suwi nyolot tuwek, lek bengi lampune dipateni ya Bu. Kowe kok tambah nemen to ya. Ini pentingnya akhlak, ini pentingnya moral. Mula Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan mergo akhlake wong biyen ki rusak.
Mula zaman biyen diarani zaman jahi. Perempuan itu dulu ndak ada harganya, Bu. Zaman jahiliyah ki lek enek wong wedok men turokne kandang unta. Wong wedok ki lek men, jere wong jahiliyah kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Kok men seminggu, ya seminggu turu karo untane. Kurang dina pisan dibengoki piye, Mak? Wis urung. Apa rupane, Mak? Abang. Petang dina piye, Mak? Urung, cek telere-telere coklat. Untuk seminggu piye, Mak? Wis bening ya mulia, berarti wis suci. Dadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, itu perempuan jahiliyah. Saiki enek ning Sumayana, wong wedok men turokne kandang sapi. Enek atau ya? Oh iya, panggah dikeloni sing lanang. Ini Rasulullah. Jenengan biyen ngaji teng Mbah Yai diceritani zaman jahiliyah ki Nduk, lek enek wong babaran kok anake wedok mesti dipa. Jahiliyah lek ndek anak wedok isin. Karena wedok tidak punya gagah, maco. Bahkan mereka punya keyakinan lek anakku wedok engko hidupku miskin. Masya Allah nasibnya wong wedok ibadah. Kula nuwun sewu Yai kagungan kitab namine Sirah Nabawiyah. Wong wedok jahiliyah ki ngapunten lek wayahe rabi maceme papat, Pak. Nuwun sewu Pak Camat, yang paling hina yang nomor 4. Jadi wong jahiliyah ki lek duwe anak wedok gede wayahe rabi, niku ning pinggir dalan dikai umbul-umbul. Nuduhne lek omah iki duwe anak prawan gede wayahe rabi. Kok dikai umbul-umbul? Maknane menerima pendaftaran calon suami, Pak. Jadi kaya enek panitiane. Ya ditulis nomor urut 1 Pak Lukman, nomor urut 2 Lurah Cukir, nomor urut 3 Pak Camat Diwe. Terus didaftar, akhir sing daftar akeh. Diumumne enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar enek wong 30. Terus sapa sing dipilih niku? Ya Allah, nauzubillah, nauzubillah. Lah kok wong 30 niku kon ngrasakne dhisik cah wedok niku wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut pendaftaran yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Pak Camat njawili mpun suwi-suwi sing antri dawa. Jaya aku. Akhire wong 30 zina bar niku sinten sing dipilih? Nauzubillah. Urung enek keputusan. Ngenteni cah wedok niku wau meteng dhisik. Lek wis meteng sapa sing dipilih? Urung enek keputusan. Ngenteni cah wedok niku wau babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing dipilih? Baru panitia punya keputusan, didelok bayine mirip sapa. Sapa muni Pak Lukman ini? Urung didelok. Akhir didelok bayine lanang. Wajah ganteng, Pak Lukman orang ganteng, ora masuk. Didelok wajah resik, Pak Lukman gak resik, ora masuk. Didelok awake gagah, Pak Lukman ora gagah, ora masuk. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip Pak Camat. Pak Camat langsung yes, tarik sih semangka. Itu kuwi wong wedok jahiliyah yu. Basa Kanjeng Nabi diutus sampeyan dimuliakan. Yang boleh pakai perhiasan dari emas laki-laki apa perempuan? Hei laki-laki jangan pakai perhiasan dari emas, haram. Perempuan silahkan agar panjenengan kelihatan mulia, terhormat, agar panjenengan kelihatan tambah cantik. Wong rabi niku sing entuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Rasulullah memuliakan laki-laki kasih mas kawin, perempuan diberi mas kawin. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Kaki ibu, al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga itu di bawah telapak kaki ibu, bukan kaki bapak. Mergo kaki ini bapak nyelepor pecah-pecah. Rangen. Saking mulyane wong wedok, sampai Kanjeng Nabi dawuh enek perkara 3 sing tak senengi, 1 salat, 2 wangi-wangian, yang ketiga perempuan. Saking mulyane perempuan, Rasulullah dawuh ditanya sahabat, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu perempuan. Lajeng sinten? Ibumu perempuan.
lajeng sinten ibumu perempuan, lajeng sinten bapakmu, ibumu, lagi bapakmu. 3:1. Ini menunjukkan kemuliaan perempuan. Mula jenengan lek nukokne sego pecel bapak ibuke 3 bungkus, bapake sak, ibumu lagi bapakmu. Saking mulyane wong wedok merembet teng Indonesia, enek ibu kota gak enek bapak, enek ibu pertiwi gak enek bapak, enek hari ibu gak enek hari, enek hari Kartini gak enek hari Kar. Saking mulyane wong wedok, Rasulullah memberi penghargaan panjenengan. Al mar'atu imadul bilad. Wong wedok icagake negara, wong wedok icagake rumah tangga. Panjenengan diibaratne Kanjeng Nabi cagak. Ngertos cagak? Bahasa Indonesiane tiang. Sampeyan dawuh Kanjeng Nabi cagak. Rumah tangga jenengan rusak apa ora tergantung cagake, tergantung ibuke. Kok ibuke sholihah, insyaallah anake sholisa. Mergo jenengan kuwi cagak. Nabi Nuh kurang hebat piye? Nabi duwe anak nakal jenenge Kanan. Nyapa? Mergo cagake ndak rusak. Istri Nabi Nuh bukan wanita sholihah. Mergo cagake ndak rusak, anake imane yo ndak rusak. Firaun niku bajingan tengik. Saking suwene lek mbajing sampai Firaun niku elek-eleke manusa, dia mengaku menjadi Tuhan. Ana rabbukumul a'la. Aku ini Tuhanmu yang agung. Ngopeni bocah jadi nabi, jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Krana garwane Firaun itu wanita sholihah, jenenge Sayyidah Asiyah. Wis to, rumah tangga ki tergantung ibuke. Mergo sampeyan kuwi cagak. Lek bojomu takon, "Bu sing ngaji ning masjidmu sapa, Pak Lukman?" Apa judule? Anak ora usah dikongkon salat, pokoke ibuke salat, insyaallah anake ya. Ning Sumayana ki nyapa to akeh bocah ra salat pengumuman, mergo ibuke nyenak. Anake gampang melu ibuke apa bapake? Wis sitok RNS sing mangku anake, wis mangku ibuke kabeh. Engko lek sampean ngadeg salat, anakmu lek melu salat, mbok kon ngalih ya moh. Sampean salat ngene, engko anakmu lek ngadeg, mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kok lek gendane Pak moh. Ibu sholat ini, aku ya sholat ini. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lek melu wah. Sampeyan maca Fatihah, anakmu ya mbab. Sampeyan rukuk sujud salam melu. Sholat. Hei. Sholat. Lek ibuke sholat, insyaallah anake ya rewang maghrib mulih bowo becek, aja usume wong salat. Padang maghrib deng budal becek buwuh. Salat maghrib mulih. Mula ning Sumayana diumumne lek enek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara bowo ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biuh amplop pira sing ucul ki engko. Anak ora usah kongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake ya nutup. Anak-anak yang tidak nutup aurat iki mergo bendina roh ibuke iki gak nutup aurat. Anak iki lek ora ning pondok, Bu, 24 jam ning omah. Sing 7 jam digawe sekolah, sing 17 jam bendina nyawang bapake karo ibuke. Wis sakniki anake diterene TPK kudungan malah ibuke ngeteri ra kudungan kok. Enek apa ya? Malah ibuke rambutnya dirembondeng disemir, ya Allah. Ngeterne anake nggih trono SMS silite metu sithik. Kadang SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Ya Allah. Anake digonceng numpak Scoopy diseleh ngarep. Ibuke nggih trono ketat, kaos ketat. Akhirnya lek lungguh rodok ndegek, akhirnya celonane mudhun, kaose munggah. Terus katoke nek tulisane RP 2000. Sing dicontohne anak iki lho apa? Jangan ada ning Sumayana ngeterne anake sekolah, anake jilbaban, ibuke gak nutup.
Tuh. Sampai nek sir melu senam melu, senam kuwi olahraga itu perintah agama. Tapi milih gen sing tertutup sing disawang anak pantes. Aja ning pinggir dalan. Golek tempat tertutup khusus perempuan, auratnya ya ditutup. Wis kadang ning pinggir dalan ya Allah, kaose ketat, celanane ketat. Akhirnya kodoke ketok meringis. Akhirnya anak roh, oh anake kok ingis no. Bu, melu karnaval melu tapi ojo karnaval sing joget nang dalan disawang anak urapan. Malah ibuke joget ning dalan hoa. Enek apa ya ning nyukir karena nyukir enek apa ya? Enek. Sampeyan ya miyok. Iya, sampeyan ya miyok. Sampeyan ya miyok. Besok nang akhirat enek wong mlebu swarga. Mergo nyapa? Nyingkrihne rining dalan. Mergo ada duri di jalan, disingkrihne, akhire wong liwat dadi penak. Kuwi diapresiasi karo Allah, dilebokne swarga. Kula pesen teng panjenengan, kula kuwatir sok ning akhirat enek wong mlebu neraka mergo nyapa? Melu karnaval ganggu wong liwat. Piye miyok apa nya? Nyok mben nenek karnaval miyok apa nya? Miyok. Oh ya miyok ya. Aja miyok engko mlebu neraka mergo ganggu wong li. Dalan iki karo pemerintah dibangun gawe sarana transportasi ora gawe nyuket. Anak ning oyak ahu enek ning kono ki enek akhirnya anake ngetutne ibuke ning bune karo muni ibu pekok ibu jenengan kuwi cagak jenengan kuwi nuwun sewu para hadirin wis to hebat to kaya apa wong lanang tapi sang perempuan ndak salihah sulit untuk melahirkan anak-anak yang salih-salihah dongke wis to wong lanang ki nakal kaya apa tapi aja kok sing wedok salihah utuh rumah tangga wis to ngapunten wong lanang rono-rono selingkuh kok iki jek setia utuh tapi lek sing selingkuh blok iki bar rumah tanggamu mergo sampean kuwi cagak lek cagake ambruk omahe ya Kanjeng Nabi ki mulyakne sampean lho cagak mula sampean tingali rata-rata wong rumah tangga ki lek sing mati dhisik lek sing lanang ya apa ora ning cukir ki rondone karo dudone akeh ndi rondone ini bentuk kasih sayang Allah lek sing mati dhisik sing lanang cagake jek enek rusa wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang sampean delok kiwa tengen omah jek resik jero omah resik dapur resik kamar resik umbah-umbahan tuntas koran-koran tuntas anake sekolah pantes baju dimasukkan baju disetrika anake dolan yo pantes jajal lek sing mati dhisik ibuke hajur omah kiwa tengen reget jero omah reget pawon reget kamar kaya susuh manuk umbah-umbahan seminggu dikom tok koran-koran ditumpuk tok sing lanang ya Allah ndeleh sempak ning meja makan anak iki dolan umbele meler lah nyagake gak enek kok anak iki sekolah klambine ra disetrika bajune ya ora dimasukkan ngono kuwi dilalae suwale gak diselerekne akhire manuke metu mergo bapake gak tau mikirne manuke anake mikirne manuke lho tenan mula rata-rata wong rumah tangga sing mati dhisik sing kuplukan-kuplukan kuwi lho mergo lek sing kuplukan mati dhisik cagake jek enek rusak hei kula winginane diberitani teng TV One enek mbok rondo niku wedok
enek rondo wedok ra duwe bojo. Lah ya bener apa kleru ta yu? Duwe anak 12. Anake cilik-cilik sing kakung sedo, mboten rabi malih. Anake 12 digedhekne. Subhanallah, sing 10 dadi dokter, sing 2 gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho rondo iki lek ngopeni anak rusa mergo cagak. Lha wingi nang ngaji teng Blitar sing ngundang mbok rondo anake 3 cilik-cilik sing kakung sedo. Bakulan Brambang teng Pasar Blitar. Anake 3 digedhekne. Subhanallah. Sing pertama daftar akabri katut. Sakniki pangkate letnan kolonel dinese teng Riau menjadi komandan batalion. Anake sing nomor 2 rabi dadi PNS dinese ning DKI Jakarta. Iki lho rondo lek ngopeni anak rusa mergo Bu, mulai mlaku wiritane kuwi cagak. Bu, jadilah ibu yang solih. Bu, Kanjeng Nabi ki mulyakne jenengan lho Pak, Bu. Ibu-ibu mula kula sowan mriki suweneng. Masyaallah sing rawuh sing kathah ibu-ibu. Mergo jenengan dimulyakne Kanjeng Nabi. Biyen hina sekarang niku barokahe Kanjeng. Mula sing sregep maca shalah, mula sholawatan niku sing semangat ibu-ibu. Mergo jenengan dimulyakne Kanjeng Nabi. Mula sumben malam 12 mulut lek nggawa berkat nang masjid nang musala ngingkung ya Bu nggih. Mulyakne Kanjeng. Aja panggah ndok. Ngono ritek ndok bentes. Ngono jek dicampuri glepung. Akhirnya digoreng tipis-tipis. Akhirnya ngono le digoreng masjid. Enten apa mulutan. Mulih kok masjid anakmu nangis. Nyapa le kok nangis? Ilatku kena iris endokmu lho Bu. Ngingkung mulyakne Kanjeng. Aja kentaki, kuwi glepunge sing kandel kuwi. Kentaki kok dige mulutan iki lho. Ngingkung. Sambel gorengnya kentang, aja kates. Kentang. Mulyakne Kanjeng. Sapa muni enak kates imu? Wah, kuwi wong pelit kuwi. Kentang. Enak sing telo rambak barang kentang. Ngingkung sambel gorenge. Mulyakne Kanjeng. Kula khawatir sok ning akhirat jenengan panggih Jeneng Nabi Bu. Jeneng Nabi semur panjenengan tersenyum, panjenengan tersenyum. Mbok liwat ngarep kanjenengan Jeneng Nabi bablas jenengan gak diampiri. Jenengan matur, Jeneng Nabi teng pundi? Nang swarga. Tumut Jeneng Nabi. Jeneng Nabi noleh, tumut. Ndok kok tumut lho. Kates kok tumut lho. Ngingkung sambil gorenge. Ngingkung. Sapa muni kates iku? Lho nuwun sewu Pak Camat kampung lho kadang-kadang iki mulutan iki sing ngestokne iki wong melarat kok. Wong melarat iki lek mulutan nek nggo berkat lek ora kepangan kan nelongso. Akhire mbleh pitik Jawa diingkung sambil gorenge kentang, bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa enak. Lek sing sugih panggah enak. Lho ngono ki takmir masjid kok ya ora paham. Lho kok malah diumumne. Anu takane wong sugih dhewekno, engko ben digawa kiyaine. Mbok tak go mulih nang Blitar endok. Sambel gorenge Piye mumpung Pak Camat rawuh, wani ora dienekne perdes peraturan desa. Wajib bagi warga Cokir bila mauludan sambel gorengnya harus kan wani ora dikenekne perdes. Wani. Dadi lek arep nggo berkat ning Masjid At-Taqwa, takmir kudu nyangkruk ning telundakan masjid. Berkat sing arep dilebokne masjid dikontrol sik. Kondile kayak gini ibu, kayak apa mulutan didelok londok minggir. Dirasane sambel gorengnya kates minggir. Wani ora. Pak Camat diantarake perdes. Wajib bagi warga Cokir bila mauludan sambal gorengnya harus kan
Wis engko mulih wiritane kuwi ae. Ingkung sambel gorenge kentang. Nging. Oh. Ingkung. Lho, lek wong cukir sepuh-sepuh biyen tenan lho, Bu. Mulyane karo mulutan. Lek arep mulutan ki setahun wis toto-toto, Pak. Wong sepuh-sepuh cukir iki lek mlebet bulan bakdo mulut, wis mulai tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune, lho Mbah, kok tumbas pitik cilik-cilik damel napa? Lho lek ora paham digedhekne. Sok tahun ngarep teko dina slametane Kanjeng Nabi dibeleh, diingkung. Ki wong cukir sepuh-sepuh biyen ngono kuwi. Setahun iki wis persiapan. Saiki ya ngono ning Sumayana. Bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik, takoni karo anake, lho Bunda damel napa? Lho lek ora paham digedhekne. Sok tahun ngarep teko dina slametane Kanjeng Nabi didol, diijolne Oh. Oi. Ngingkung. Sambel gorenge. Kok kates. Pun, Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa. Kanjeng Nabi niku istimewa, basarun wa huwa kal basar. Nabi niku basarun laisa kal basar wa huwa kal yaquti bainal hajar. Jeung Nabi ki manusa biasa, Pak. Ya dahar, ya sare, tapi luar biasa. Ing dalam apane zahiran wa batinan. Jeung Nabi ki bentuk fisiknya sempurna, bentuk batine sempurna. Jeung Nabi ki bentuk lahire, Masya Allah. Jeung Nabi niku selawase urip dereng nate mimpi basah. Jeung Nabi niki dereng nate sare terus mimpi medal mani, mboten nate. Jeung Nabi niki Bu Pak selawase dereng nate angop. Angop pirang taun. Awake dhewe ngrungokne pengajian lagi lungguh. Jeung Nabi rong taun ngaji ra bar-bar. Kadang melu yasinan ya angop. Maca yasin langop. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ngono ki ya ora dibalani wis makhorijul huruf sifatul huruf rusak kabeh. Kadang enek bapak-bapak melu yasinan ora ngop tapi lagi mlebu lungguh malah turu. Ngono ki lho segone metu kok ya enek ning Sumayana. Oh berarti Blitar ketularan kene nek ngono. Nggih. Ning kono gudange ngono kuwi kabare kene pabrike. Enek melu yasinan wis teklak tekluk. Ngono kuwi ya zikir ya wis ruwet wong teklak tekluk kok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun ilang kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun. Kanjeng Nabi ki angop durung tahu saking mulyane Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tahu diencloki laler. Tubuh Rasulullah tidak pernah disentuh lalat. Mulia tubuh Rasulullah. Nyapa lalat itu hayawan yang identik dengan barang jorok. Lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama. Sirah diencloki, meripat, irung, kuping, selit. Rasulullah tidak pernah sentuh lalat. Kula ni kadang Pak Camat tuh wong kok kadung elek ya Allah. Numpak mobil Pak Camat enek laler iki ditok niki angel masalah. Kocone wis tak buka tak enekne mlebu neh beh. Jeneng Nabi lho ora tau disentuh lalat. Jeneng Nabi niku wangi. Awake dhewe apek. Baju Rasulullah itu pernah ada bekas keringat Pak Bu. Akhirnya baju sahabat menempel pada baju Rasulullah. Bar niku agemane sahabat 40 dina wangine ndak ilang. Jeung Nabi ki lek mlampah teng Sumayana, jeung Nabi pun dugi Surabaya, bau wanginya belum hilang.
Wong Sumayana kabeh muni, "Jeng Nabi tas liwat, jeng Nabi tas liwat." Lho kok roh ini lho baunya lho jeng Nabi. Ada seorang perempuan namanya Ummu Sulaim. Nek Kanjeng Nabi sare kok keluar keringat, karo Ummu Sulaim keringetnya disiruki, Pak. Dilebokne botol. Rasulullah pernah tahu, lajeng Rasulullah matur, "Mbok ge apa? Kula damel campuran parfum." Jeng Nabi ki wangi. Yo, hoi, Jeng Nabi ki lek pipis langsung ical. Karena pipis Rasulullah itu mboten najis, Pak. Tubuh Rasulullah itu suci. Karo Allah dijogo, lek pipisnya enggak hilang ditek-itek karo wong-wong. Jeng Nabi ki lek pipis set langsung hilang. Beda karo wong Blitar karo Sumayana, seminggu ndak hilang. Ini nyapa nang nguyuh ning masjid nak mangga mambu ya Allah. Jeng Nabi niku cerdas. Nuwun sewu Kiai, saking cerdase Kanjeng Nabi iki gak butuh maca, gak butuh nulis. Saking cerdase Kanjeng Nabi. Banyak yang gagal paham. Nabi kok ndak iso maca, ndak iso nulis. Justru Kanjeng Nabi ndak bisa baca, ndak bisa nulis karena baca dan nulis itu ndak butuh buat Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi ki lek dikei ilmu saka malaikat Jibril, trek ndak pernah hilang iki, Pak. Terus gawe apa nulis? Lho kok lek Kanjeng Nabi nulis lah ya lucu no. Dikei wahyu ditulis. Kok takoni sahabat, enten kabar napa Kanjeng Nabi saking malaikat Jibril? Sik tak deloke catetane. Iki nabi apa ya? Nabi itu cerdas. Mula Kanjeng Nabi tidak butuh baca, tidak butuh nulis. Sampean duwe murid, lek diterangne gak tahu nyatet, tapi lek ujian bijine apik. Cerdas napa mboten iki? Cerdas. Jeng Nabi iki cerdas. Jeng Nabi iki nggowan. Wonten kitab An-Nawadir karyane Syihabuddin Al-Qalyubi diceritakne. Saking gantenge Kanjeng Nabi, cara wajah ayu karo wajah ganteng niku dilebokne bal bunder. Niku sing separuh karo Allah disukakne Kanjeng Nabi. Sing seprapat disukakne Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat ki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Sumayana. Niku kebagian seprapat. Ngono elek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Blitar. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Kok sing elek-elek kene karo Blitar, Mujiati, Sumia. Wong teko. Sepurane ya Sum. Sepurane ya. Mula Sayyidah Khadijah jatuh cinta dulu karena Rasulullah tampan. Itu bentuk fisik Rasulullah sempurna. Yang paling hebat adalah bentuk ruhani Rasulullah. Ketika Rasulullah badhe Mi'raj, dadanya dibedah oleh malaikat Jibril, diresiki sifat-sifat sing boten sae, dicuci dengan air Zam-Zam, akhirnya muncul akhlaki Rasulullah. Sehingga Rasulullah dipuji bukan karena nasabnya, bukan karena tampannya, bukan karena kualitas ibadahnya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene sliramu Muhammad akhlake ning dhuwure akhlak-akhlak sing apik, terutama tentang kesabarane. Sampeyan golek wong sabar kaya Kanjeng Nabi mboten nemu. Kanjeng Nabi tiap hari dicaci maki, dihina, difitnah, dituduh tukang sihir, dituduh tukang tenung. Rasulullah tidak pernah marah. Rasulullah pernah tiap hari diludahi sama orang kafir, tidak pernah marah. Kanjeng Nabi pernah ketika sholat, Masya Allah, kotoran unta ditumplek nih teng sirahe Kanjeng Nabi yang mulia. Ketika Rasulullah sujud marah, tidak. Teng pojokane pasar Madinah enek wong kafir tiap hari mencaci maki Rasulullah. Selama 2 tahun orang yang mencaci maki diteri sarapan, didulang pisan, pengemis, matanya buta, teng pojokane pasar Madinah tiap hari mencaci maki Rasulullah. Rasulullah tidak marah, bahkan tiap hari diteri sarapan, didulang pisan. Niku lho kesabarane Kanjeng. Cara sampean sholat dibleki letong kira-kira piye, Pak?
Piye? Nenek uang yang bendino ngidoni Kanjeng Nabi ketika sakit. Yang pertama kali menjenguk Kanjeng Nabi. Cara sampean duwe tangga yu tukang ngidoni sampean, terus sampean diomongi, yu sing tukang ngidoni awakmu kaya lara, piye yu? Kapok mutiara ikan. Kanjeng Nabi itu sabar karena apa? Kanjeng Nabi itu cerdas. Kanjeng Nabi punya sifat fatonah. Kanjeng Nabi sadar di balik kesabaran ada nilai pahala. Sama niling-niling, awake dhewe kudu sabar karena di balik kesabaran ada nilai pahala. Sapa wonge dirasani dilokne difitnah wong liya, kok sabar mongko kebaikane sing mitnah sing maido sok dilok dikekne ngene sing difitnah, dipaido, dicaci maki. Mula besok tengah akhirat anak wong jenenge muflis bangkrut. Ning donya ahli ibadah, tapi ketika di akhirat semua pahala ibadahnya dikasihkan kepada orang lain. Karena apa? Zalim terhadap orang lain. Yo sapa wong dirasani wong liya kok sabar, kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Sapa sing difitnah wong liya kok sabar, kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difit. Mula sampe nek diomongi yu sampean dirasani diri saiki malih kemayu. Jawab peneleh bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo, kolak kalangi kacang ijone mateng sing rasane diteri. Lho kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho yu lek tanggamu kabeh apik nglokne ra tau maido ra tau mitnah sampean ra tau, sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting, kenek gawe golek gan. Mula lek ning Sumayana enek wong nganyelne, ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah dingu karo Allah sebagai ladang Rasulullah mencari paha. Pun terakhir sampean beto wangsul hadis tunggal niki. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaru bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan duwe tangga yu ganggu karo sampean. Jam 12 bengi usume wong turu dheke teko. Adik montore kenal potelo. Tang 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 tang. Sampeyan sari grekop grekop grekop. Lah diluk sampeyan kesirup tekone. Tang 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 tang. Ganggu karo sampean. Jam 12 awan usume wong turu. Tangga sampean muter tiba wanter. Adik salone didepne ngene sampean. Adik lagune panggah kuwi pokoke joget tun mbokmu gek mbokmu tun tenan. Tangga sampean sing nglarani panjenengan ora mlebu swarga. Sahabat balik bertanya, sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok sa. Mula sampean lek tanggane muter tiba wanter jangan marah, bengok ana ae. Terus mula aja gumun sok lek ning akhirat Pak Camat mlebu swarga dhisik. Mergo nyapa? Bendina dirasani rakyate Pak Camat sa. Mula dadi pejabat ki penake lek dirasani Pak Camat. Mula kadang-kadang kula ngen-ngen sok sing mlebu swarga dhisik dhewe ki sapa ya? Niki pikiran kula lho. Presiden Soeharto Pak Camat. Lah nyapa? Pak Harto dadi presiden wong sak Indonesia kabeh ngrasani. Atik sitok endane sing njaluk ngapura. Mula sok ning akhirat Pak Harto ki mikul ganjaran. Napa Pak Harto ganjaran? Kok kuatah men lah rakyat Indonesia kabeh ngrasani aku kok gek gaene sing njaluk ngapura. Lah niku sing gedhe dhewe kondi konggene Amin Rais. Mergo sing kerep ngrasani Pak Amin. Dil nggih. Dil sing sah. Urung tak terangni lumane, Pak. Urung tak terangni kualitas ibadahe, urung tak terangni tawaduke, wektune wis ndak nutut. Iki sing arep sholawatan wis bolak-balik nyekel mik. Payahe nggih. Ngene neh. Wis muga-muga barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Mugi-mugi kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anak awake dhewe solih-solihah. Muga-muga sing rawuh hinggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh barokah mauludan, barokah sholawatan, lamun sedo pinaringan husnal khotimah. Bi barokatil Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai awal hingga akhir mulai wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten ingkang dipun sampaiaken